Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun mriki kula badhe nampilaken satunggal video presentasi basa Jawi. Kalian judul yaiku Sandal Anyar. Satunggal nama kula badhe nepakaken salira kula piyambak. Derek tepang asmanipun kula Elvaros Rosben lan ugi dipun mriki rencang-rencang kula. Warahmatullahi wabarakatuh. Dipun mriki kula badhe nampilaken satunggal video presentasi basa Jawi. Kalian judul Sandal Anyar. Satunggal sama kula badhe nepakaken salira kula piyambak. Derek tepang asmanipun kula Elvaros Rosben lan ugi dipun mriki rencang-rencang kula. Derek tepang asmanipun kula Pak Isbimar Bosandi. Derek tepang asmanipun kula Hadi Ahmed Hidayat. Derek tepang asmani kula Giza Utaraji. Derek tepang asmanipun kula Hanum Anissa Fitri. Derek tepang asmanipun kula Iksanuddin Kafi. Ing pasar adine Eka mrenyek njaluk sandal anyar. Sandale adine emang wis bodho lan wis ora ana rupane. Adine Eka jenenge Rina, sing umure 5 taun. Eka sayang banget karo adine, mergo iku adine siji-sijine. Eka saking keluarga sing ora mampu. Bapake mung kerja dadi buruh bangunan lan ibune dadi tukang ngumbahi ing desane. Senajan ora ditukokne, Rina tetep meneng neringa. Bocah cilik kuwi wis ngerti angger kehidupane rekoso. Nggo mangan wae kurang apa maneh tuku sendal. Sawise saking pasar lan tuku sayuran, Eka bali menyang omahe sing kaya gubuk tapi tetep rapi angger disawang. Amarga Eka bocah sing sregepan lan mengitan. Omahe saking pring sing dianyam lan atape wis padha rapuh dipangan rayap. Nanging ngarep omahe akeh wit kembang sing padha mekar. Senajan Eka saking keluarga sing ora mampu, nanging bapak pengen Eka dadi wong sukses lan pengen nyekolahke nganti perguruan tinggi. Bapak ora kecewa amarga Eka termasuk siswa sing pinter ing sekolahane. Wong ini pas Eka arep sinau lan bapake kinambi bali kerja mereki Eka. Esuk sing atis banget Eka wis tangi lan nyiapke sepeda sing ngarep dinggo nang sekolah. Eka muja mangkat esuk merga Eka arep melu lomba cerdas cermat sing diadake SMA. Sewise siap Eka pamitan karo wong tuane. Ibaning sekolahan, Eka deg-degan amargi sekolahane wis rame lan ana peserta liya sekolah. Ing sekolah uga dipasang umbul-umbul warna-warni. Tembok sekolah wis dicat warna oranye sing apik. Ing lomba Eka bisa jawab soal sing diwacakake dewan juri nganti bener. Kiye waktune pengumuman juara. Ternyata sing oleh juara tunggal kuwi Eka. Eka langsung menerima piala karo amplop sing isine piagam ditambah duit pembinaan. Eka bali menyang omah karo sumringah golek ontel sepedane. Sore-sore sewise ganti klambi, Eka ngajak Rina dini menyang pasar tuku sandal anyar. Langsung bae Eka tuku sandal sing dipingine adine. Ing jero atine Eka lega merga wis bisa nuruti kepinginan adine nganggo jerih payahe dhewe. Amanatipun yaiku senajan kita sekalian boten gadah arta utawi harta sing mlimpah, nanging dheweke kudu duweni ilmu sing bisa dhuwurake derajat. Kaping kalih ingkang kehidupan niki kudu usaha lan pantang menyerah. Ingkang kaping ketelu dadi wong kuwi kudu kerja keras. Aja ngandalake wong liya utawi gantungake wong liya. Cukup semanten presentasi basa Jawi ingkang kula lan rencang-rencang kula sampamanipun badhe napa utawi wonten kalapatipun nyuwun ngapunten sakake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.